biar jagat royo Nggone aja sesumbaran nggone apa sing duweni ilmu kabeh tinitip katike. Hang Sanepan cara kang godhong iku kanggo kegambaran manungsa ora sampurna jagat ora sampurna sing namung sampurna kang sing duweni nang kang sing kabeh moho kang lasasi jagat sing duweni hati iku cara aku kawujudan Ganaspati kang saka pesisir Merapi kaisyono kang nyawijaki ngayu Jawarta dadi aku kawujudan kuto Pertondo Bupyasunya tansah dolati wektu jaman sawono cara diarani jin sinten lan sapi turuti krungu dan mandang bisa kepanasan nanging aku Ganaspati ora sesumbar hatan mandang mertondo ora ganggu marang kepanasan nanging dan mandang jagat royo mlebune kang diarani Islam mertondo kang diarani iku kang marang Pertondo diceluk marang ring Gusti Lahirati. Hal iku bukti kasunyatan marang anggone ilmu tinitip katitip macana kang diarani Quran lan hadis sawituruti marang buta dikira ora mangerteni apa Quran lan hadis iku nang kabeh ing bisa mlebu anggone bisa arti maca makna Quran hadis lan ilmu ilahi aja merasa sesumbar jagat biar jagat royo cara kabeh papan dunung ora lantaran kowe ora bakal mangerti angin papan dunung kaungkap sejarah lan sak pituruti dadi bukti nyata kabeh lantar-lantar anggone percaya gaib dadi percaya marang ring Gusti Lahirati ora percaya gaib dadi ora percaya sapa sing nyiptakake marang kebiari jagat royo bumlar dadi pabilingku kabeh keilmuan aja padha disusumbarake Titipan sampiran Jawa sandhuwure langit isih ana langit ilmu ireng ilmu putih aja kanggo sesumbar kaya Sanepan KELOR kanggo numpes hiler kang diarani ireng bisa putih bisa putih sing kamaksud putih kanggo ilmu nang salah kang gunakake ilmu kamaksud sesumbar kemedhi lan sak pituruti dadi kang diarani mamalah diarani njaga ilmu kuwi mau ora gampang oleh ilmu cepet bisa tinemu sing paling abot njaga ilmu anggone kebiari jagat royo sing padha digoleki ilmu nang liya papan dunung jumangkah lampah laku dadi pemiling Ganaspati hauju atau geni Hangso Merapi nyawijaki nyayu Jawarta aja ngrasa sumbar kabeh bisa rukyah kabeh bisa donga pandonga sing cara kesurupan cara buwadah cara wae kabeh sesumbar kuwi kudu aki marang rukyah nang sejati rukyah
durung tinemu marang sepuh-sepuh sing padha coba lan pacoba. Dadi ngrasa aja nuding siji lan sijine pimrasa sesumbar nuding marang kaca penggolamu kuwi bakal ngerti sejatimu. Hati biar jagat raya aku lalang bono wiwit taun saka aran marang kang Wirusarana kabeh nampapan durung kang ingkang amarga saka virus padha wedi karo ilahi robi virus lantaran cara Jawa pagebluk cara ilahi robi ji panguji kebiari jagat raya. Dadi ling pepilingku sesumbar jagat raya kuwi ora ana marang manfaati. Sumbar iku apa? Kabeh ning ilmu kuwi mau dijaluk sing kuwasa, manungsa ora bisa apa-apa. Dadi aku wanaspati anggone mrasa ilmumu, cara kuwi mertamba, cara kuwi ilmu kanggo ilmuwan kanggo becik. Dadi iki ora kalah sing padha ilmu putih. Aku saka ira Wanaspati kawujudan buta geni. Dikira aku ora bisa ling pepiling. Ling pepiling kuwi ora purna wong becik. Nanging cara lalang bono, cara kang cara bacot njaba mending mantan marang bajingan. Dibandingke marang mantan ustad. Dadi saka iku Sanepan jawani kabeh kang diarani ana kiwa lan tengen. Aja ngrasa sesumbar kabeh pur titipan. Cara santet dimusnahke, ilmu ireng dimusnahno ora bakal bisa. Ngerteni iki pundak tengen ana kiwa malaikat njaga sing becik lan sing ala. Ning ala musnah bakal ana sing jebedul sing cilik-cilik sing bakal jebedul. Dadi ning peweling dadi manungsa aja ngrasa sombong gembedhi musnahno sing ireng ora bisa. Imbang jagat raya ireng kuwi bakal ngimbangi putih. Tanpa anane ireng manungsa ora bakal bisa putih amarga kabeh ji panguji kegodha. Tanpa diuji manungsa ora bakal munggah derajat. Tanpa diuji manungsa ora bisa nduweni ilmu amarga ilmu Sanepan kang ilmu kanthi lelaku. Mangerteni kaya ngono sesumbar ilmu kabeh pur diduweni pur dititipi pur diwenehi namung niweni kuwi dijaluk ora bisa apa-apa. Sanepan wong urip ya bakal mati. Dadi ling pepilingku aja ngrasa sesumbar anggone kuwi duwe ilmu putih lan sapituruti aku sing kawujudan buta geni Wanaspati saka Merapi ayu Jawarta nyawijake iku ling pepiling. Dadi cara ireng samilingake opone ilmu putih. Dadi aja ngrasa sesumbar ning duweni ilmu putih merasa donga pandonga kaya bisa khatam Quran, bisa hadis padha sesumbar iki pur dititipi. Ning dititipi ning dijaluk ya wis weneh. Dadi saka iku sing paling abot ora kang ilmu digoleki. Ilmu digoleki bisa digoleki ketemu paling abot. Ilmu sing kang hingkang marang njaga ilmu sing paling abot iku ilmu putih
Sumbar kuwi ora bakal diarani aku marang lalang kuno mengulon mengetan ngidulan ngalor dikira banaspati ora bisa ngerti anggone ngaji lalang kuno bisa anggone ilmu sejatine putih kanggo sesumbar dadi ilmu iku ora bisa nyawijake ilmu ikhlas tanpa embel-embel apa-apa kang sejatine